tinggal katresnan. Iya, monggo sampeyan tenang wae tenang wae. Monggo ya semua itu wis tinggal katresnan. Kabeh iki nek jaman lakone empan nggawa papan nang depane kok. Iya. Matur nuwun iki uga kanca-kanca kabeh do usul ana sing nirakati ning papan kene. Kanca-kanca kiwa temen papan kene, kanca-kanca saka Punjah, kanca-kanca saka kiwa temen ya pancen kancaku ki yo kan daerah iki yo kan. Ya matur nuwun iki kancaku lapas anu Kang Supo Bedungan iki sing iso ketemu aku karo kowe sakwise puluhan taun ra ketemu ya iso ketemu meneh. Iya. Wis saiki iki monggo saurunge apa padhawuh saka
para sepuh lan panitia saiki ngaturke. Wis sing penak meneh wae. Kanggo awake dhewe sego ati sing komitmen marang kemetaraman iki supaya iso terus mengko dipertahanke. Anu ya, aku tak nyuwun sinom nyamati Mbak Indah. Indah pasti tak ning grup. Kaya wong edan pasar besok. Iki jumbo kaya nang nggon Masjid Segara Ati iki wis. Luraja laku utama tumraben wong tanah Jawi. Majelis Taklim Segara Ati iki tuladan sing utama lho. Tumraben wong Jawa awake dhewe sing dilestarekke diuri-uri. Iki Majelis Taklim Mbah Kiai ahli agama. Jumbo kan tetep lagi. Ya jumbo pakis mau bilang. Ayo lu rajo laku utama tuh laku tanah Jawi weh. Ayo udah. Laku utama tumrape wong tanah Jawa wong agung sing gondo Penembahan Senopati awake dhewe iki wis coba mula ngakoni nek kowe kula Utara kewulane Penembahan Senopati mbuh kuwi wis saiki nang wilayah endi sumbere saka kuwi ngakoni ora ngakoni aku ngakoni Petro ngakoni ora ya aku ngakoni kalian ngakoni lagi ya sopor nek ngaku gak dilaman. Terus lari yang apa yang lari. Yang cedak gitu. Wes, mula laku utama Penembahan Senopati nganti soleh Wahyu Ratu Mataram kuwi sing awake dhewe wis ora sanggup. Tegese kemetaraman kuwi disinau wae. Wis sinau kuwi wis cukup rasa contone. Mula ana tetembungan nek cara wong tuaku bapakku mbiyen ngomong iki. Jujuke pedalangan kuwi saka rong perkara. Apa? Siji, sing nanggap. Ora ana sing nanggap, ora bakal jejeg. Sender-sender.
alias goyah alias kewer-kewer. Loro jejeke pedalangan kuwi saka sing delok ya nek isih ana lingkungan wilayah penonton sing gelem nonton pedalangan sing asli ngene iki. Liyane berarti pedalangan palsu. Bukan palsu, Kakak. Maksudku ki sing isih wayang sing tapi sing nanggap karo sing delok. Mergane ya penonton ku penonton Indonesia itu kan luas. Mergo saka sing nanggap karo sing delok ku nek jarene wong tuaku banjur budaya kuwi adoh saka sari patining budaya. Mula jenenge wayang iki ya jiwane dalang kuwi ragane nanggon wayang kelir iki dadi pencurahan emosine para sing duwe karep dicurahke ning kelir. Mula dadi dalang kuwi nek ndisen jarene wong tuaku aja diarani dalang kuwi dalang aja kolot. Kolot iki kepiye gelem sinau? Sebab dalang kuwi ya dadi ratu, ya dadi pendhita, ya dadi sutradara, pimpinan produksi, narator, orator, lan moderator lan liyane. Betul. Aja kok dikandeli jabane, ning dikandeli jerone nek budaya kuwi. Oh, ngono ya. Aiki, anggur aku lekas arep mbobot lah ngomong rombong aku wis kadote kemenges. Malah jomoni bocah kae sadar ora. Ayo kan wis terbiasa kowe iki. Aku jadi lagi. Penembahan Senopati wong aku ditulur ora salah. Ora usah kesalahan. Cukup kita itu mempelajari kemataran. Wis tekan kuwi kuwi mula nek mau Mbah Kyai tahlil kok pamit saka kene Mbah Kyai Panembahan Senopati nganti medhun nganti derajat satu awake dhewe sak dhuwure bun-bunane awake dhewe ora ketan dingin ya wis cocok. Wis iki yo ora. Ibarate wong golek KTP, arep kowe kenal presiden, kowe butuh KTP, kowe yo telepon presiden kok. Rak yo lewat RT RW dukuh sarang. Bener. Ayo Mbak. Nikah apa? Sopo? Penginterku iki. Kowe kene ngerti riwayate penginterku iki to rasa. Wayangan ning Begelen. Nah, sing di omahke gek cerita nyuwun pangapunten. Lawang ditutup mergo kiwa temen rusuh ana maling. Nah, sing di omah gek cerita sing wedok, bojone mlebu bleng. Lah kok malah sing gender iki malinge nikah apa? Lah kok kuwi sing di omah sing menawi sego kowe malah malinge nikah apa? Sok. Mungkin sing di omah nek sego kowe malah malinge nikah. Ceritane iki kan wis. Lah pengempulku anakku lanang toyem kae to ras kaya bocah rada berkebutuhan khusus kok omake iki. Tunggal dene kok wong jenenge lurah iki golek lho Pak Dalan sampun rawuh dene. Pak Dalan sampun rawuh. Takon lah karo toyem lurah Begelen. Pak Dalan sampun rawuh dereng Mas Kiyogo. Kula badhe kembali. Dalang anyar. Dalang anyar napa? Pak Lurah niku mang setrum cangkem niku wae. Dalang anyar niku mboten sah nyejak kawit pau namung jelak-jelak. Ayo wis nengke banget.
Kuwi urung nek penggambangmu joreng. Wingi rasan-rasan njaluk gampang krungu. Aku ne soprano soprene melu kowe. Aku ke soprano soprene melu kowe bapakne Laras. Laras, yo nek karo bapakne. Lah wong liyane cekelane iki perunggu kabeh aku kok ajeg ning kayu sawu. Kok ya aku kiasakno gampang perunggu to, Ras. Oh, kudu bali ku ngamplok kowe ta to. Anek pujo tetep ora ujar ora taun. Janji saliyem diparingi panjang umur sesuk arep gawe rebab kuwi senare saka kandhis. Wis pokoke senggrenge sing bumi iki pokoke sesuk saka saka sabuk nganusu bali. Gondo rukeme kuwi tetep nganggo ngawur tungkae sayur kok nggo gondo rukem. Anek tungkae sayur nggo gondo rukem ke. Dene arep dekap yo ngene iki, Pak. Kowe jane arep rebab iki dadi puja ki sowan nang Saliyem, rebabe digawa yo tungkae iku dicekel-cek yo dinyanyi ngono lho. Wong iki sing ijine. Sekarang piye kok iki dadi nang dhewe-dhewe. Ah iya kok. Ya kok kuwi aneh. Kowe golek apa ya basa Indonesia sing nek kedhek melek ora iso merem meneh iki to ya. Kowe liyane anak lanang abung iki ora ono. Ono ya kok kaya iwak. Ya kok kaya iwak. Sarape kena kok melek terus ora tau merem. Nang wis mari alhamdulillah syukur Gusti Allah. Muga-muga aja laris agung iki ya jalan. Sing rong ayo jalan lumayan lho. Muga-muga ya apik lan anak kula. Ripan. Yen jenenge Rafian iki jenenge. Asline jenenge Rafian kaya kan desa kok wae. Jenenge jenenge biyen Senar. Jadi jenenge Ripan. Ayo penari lengger. Penari lengger. Wah, nek nganggo topeng sutang walang wae, topenge dibuka, wah matane sing mendolong kae. Ayo Mbak Ida. Kakak perlu sida. Mripate mari saiki cangkeme sing bermasalah. Ayo udah. Nulungi nama aku.
Panembahan Senopati iki nalika golek Pak. Kuwi tapa ning pinggir segara kidul. Delok wujude ngombak nabrak karang. Mula dadi ana jarik parang. Bareng wis jamane yoja diwenehi burda dadi jarik parang ceplok burda mula kuwi jarik awisan. Ora kleru nek prayoga nek ana jare liya nganggo jari liya. Sebab jari parang kuwi direwangi prihatin. Sapa brata kaya tembang iki mau. Mula kuwi jaruke kanggo jane ngersa dalem upacara khusus. Paling aman yo senang polos iki apa luwih apa pembaban. Aku nek ora kekembangan abang ora matuk aku. Wah iso paling ora iki kowe kan gereja budaya Turaba. Ayo siswa ilmune arep nganggo seragam nganggo loreng kulit macan. Sapa ora bocah-bocah. Abene kan. Arep kanggo seragam das Mahmud ya wis nengke bae. Sakarepe dhewe. Oh, bener rombong aku wilogo wis tau di gerungan anyar, wis tau duwe gerungan anyar ya duwe surjan anyar diarani surjan anti air. Iya wis tau. Surjane anti air, surjan itu mergo surjane meri-meri. Wis tau nganggo blangkon to, gabloke tuku blangkon apik. Palate kene iki dhuwur kene iki. Wapik tenan kae to dadi sidangane dhuwur apa kuwi jenenge sidangan iki warna putih ning dhuwur kuping iki rada akeh rada gedhe. Dadi ana wiyaga iki kaya do nlepetke manuk gladhek. Dadi kaya dase ketempelan manuk gladhek. Mriki dingan yo baru dowunan golek spidol. Nah, sing putih mau do disepidol tanko capo. Blangkon disepidol udan. Luntur tekan raine larak dienggo musafir rai to. Darto saya ora ketok. Penggambangku iki saya bapak saya gelap to kowe iki to. Jebule nang lunturan spidol. Aku yo ning pas kae yo Darto tak takoni yo ora apa-apa to lunturane spidol to nganu Kang Darto ora kok asin-asin sithik iku. Ayo monggo terus diteruske nganu apa kae jenenge Sri Kucing.
iki jamu kang sak teruse saka Mbah Hadi nyuwun caping gunung dijengkleke bawa. Terus neruske lakon. Mbak Saras. Ayo Mas. Karo adik kolaborasi bersama adik. Joka jalan berdua jalan. Sabar bengi aku kayak kepikiran gampang kerungu. Oh iya gampang pir. yen memecah Oi. Oi. Ayo bunyi deh. Besok penjuru rupiah Pak Bian. Nek kene rupiah ku daftar iki ya. Jangan jak. Mau ki daftar ki kowe malah jenengan ringgit. Rupiah ya. Kalian jenengan nggih, monggo kalian jenengan. Yo. Betul rukun mau lu jauh. Sudah sih butuh pakai ganjam. Tekake jamune